Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Hani Nikma pemirsa iki. Bareng rezeki dari hamba Allah tak blonjo ning ngene Mbak Ja. Apa cing, jajal? Sing tak blonjo ya kita. Anu apa? Hei, kita apa lip jeneng? Blonjo. Kita lihat. Apa nek gak blonjo klo tuku kacang e pamer kalau pemirsa. Tuku kacang sitek pamer klo. Anu Mbak, bawang dhewe. Di. Ya api apa sih kok ireng-ireng Mbak? Kok iki kok model-model roti. Roti bunder, roti gepeng. Nek selera. Nek sing ngene iki piro iki Mbak? Kuwi roti anyar ketok nek ndi-ndi? Iki lho Pak. Nggih. Enek ndi-ndi, Guys? Halo, Guys. Piro kabeh, Guys? Baleh. Bancan ndi-ndi. Bancan ndi-ndi. Minyaknya seprapat, Mbak. Jadi setengah. Nang kei. Tempe iki cilik no, Mang. Pindang, tukokno. Loro. Maksudnya jupukno, aku tuku dhewe. Pindange. Iki. Tolong. Iki tolong Bu. Mak, sampean kok iki, Mak? Iya. Iya. Uyah yu, pendetno uyah yu. Ya, uyahe dua-dua, Mbak. Satu. Dua-dua. Mbak, dalam. Rene. Dalam. Sini saya lho. Loh, kok teluman sih dua? Mbak. Bulani siji. Oh, bulani satu. Jari ini, Tih. Takon juga tolong kalau dua. Sepasuri, bulani satu. Kok beli lengo apa, Rai, Mah? Iya, dua. Oh, iya. Layak kok Mak Jah, serah nolo detail no. Biar glowing beli lengo. Layak, Rai, ini glowing. Yes. Mak awas ana kucinge Mama. Yo ya dua-dua aja di pojok diramal yo dua-dua mbek dua-dua. Awas kucing saya. Mak, gage Mak. Iya sik to. Enek kucing. Oh. Aja macam-macam kowe to. Apa yo Mbak sabene Royko Mbak. Oh, Ciko. Karo mesin. Ciko. Mak kayak dhuwur Mak. Ini bulan ini satu. Mak e. Kayak dhuwur pindange. Oh, tak tunggu iki kok. Kuwi lho sing anunan. Karo amu Mbak, apa iku Royko mbek Masa. Sasa. Kok pengen roti itu loh Bapak, kok enak deh ini. Ini dari roti viral. Kamu mau Mbak Lipah? Oh gak viral, ini dari dulu ada kok. Iki maksudnya saya ini diposting di HP, ini roti sisir viral. Oh no, iya, roti sisir viral. Terus ini mau tomat Mak Jah, orang ewu. Tomat 2000 Mak. Baru nanti aku mau. Iya, Tik. Ya wes, ya, ya, ya. Royko Mbak, Royko sama Sasa. Wah, apa masak apa, Tik? Aduh, Tik apa goreng hati? Sambil dia. Wah, goreng hati ya, hati ini semua goreng. Bagus. Bercanda, yo Tik yo. Sing santer nek maaf sing ngombo ndak nang dulu kok anu. Kuwi lek nek Jipang. Sorolek yo. Enek Jipang, Mbok. Guyu rek ngono lho, dire sapa kuwi. Kuwi anu. Ki guyu gak seneng kuwi. Iri juga anu. Apa itu Raiko Mbak Sasa? Berabang punya? Sudah beli dong kemarin. Aku dari mana sih habis makan apa? Makanan sate. Sate ini sopo. Makan bodok kok ini Mbak Cah mana Mbak Bodok ini? Kipiran gunmu tak bungkus no. Kok cili-cili kaya aku kan? Eh? Apa lah butika? Mau kowe gede. Sek, wongnya apa yang mau jepuk? Anu, Sasa Mbak Raiko Mbak ambilkan. Coba pengen roti sisir yang viral katanya. Oh iya, ambil dong. Itu jangan ini saya. Ini bukan aku. Oh iya. Itu loh. Anu Pak Evino filmnya apa? Oh Pak Evino. Sayang Pak Evino ya. Oh Pak Evino. Mbak. Oh, Mak Mak Jah, wonge mergawe ning merendungnya alung Bu Ampera Rono ku. Mbek Pak Lana ya. Ini material. Ning gudang. Wis digawe, Mbak. Gak laku aku. Aduh. Aku nang teko kok ana. Eh, mungkin kira apa gede? Pak Sekasi Raja. Pak Iros beli apa? Pak Iros kerupuk, Kak No. Pak Dani. Belum. Mbak Jiri Pak Eka makannya orang yang padri. Antri, anu orang we. Wala, orang yang terini mak. Eh, orang yang orang. Uram, kok bingung wade. Siki telu. Telu. Siki. Telu ambil pitulas. 20. 20 ambek iki. 20 ambek uyah. 20 ambek limo selawe ya. Selawe ambek pindang. Selawe ambek pindang. Heeh, Mak. Oh, alah. Nggih. Nek sego wis mateng. Eh, papat 20.
loro ambek sik iki. Patang loro, telu, papat. Patang loro papat. Ambek iki loro. Papat 6. Papat 6 ambek iki. Papat 8. Seket. Papat 6 ambek iki. Ambek iki. Ambek tempe. Ya, seket. Seket. Seket loro. Seket loro. Seket telu. Seket telu ambek iki. Seket telu ambek telu, seket 7. Seket 6. Seket 6 telu. Seket 6 ambek iki. Ambek loro setengah. Seket 8 setengah. Seket 8 setengah. Swidak. Swidak. Undi-undi ini. Undi-undi. Swidak telu. Swidak telu ambek iki. Swidak 8. Swidak 8. Alah iki keri iki. Ora masuk. Iki kaya 5000 ae. Baru oleh arisan kok e. Weh. Kena sapa? 8. Swidak 8 ambek iki, Lit. Sudah 8 mbak 5 setengah 70 setengah mbak. Belum coba cek tak kita 8 setengah. Makasih mak Jah. Mangkan anu swidak 8. Baleni neh nek kleru. Swidak 8. Sampai 5.5. Nyah, kilo. Nyah, kilo, nyah. Anu. Iki ora cahe 3.5 wis. Mbak, ambek roti pira dadine? 7.3. Ambek roti wisan. Wis, rotine wis 7.5.000. Iya. Sudah, kok lu mbak roti nak mang? Nih kilo. Iya, tak kayak 100.5. Jadi sesuatu pira kui. 30. 30 pak. Wah, wow. Di belanjani akeh, mumet temen emak aja. Kak, orang mumet seneng. Itu aku nanti untuk nasak belanjani. Iya. Makasih. Kembali mangkok. Ah, jangan diolok-olok. Stop, saya ngolok-olok. Eh, sampai godong. Sampai godong. Pacu, pacu makso kena opeh dikandani ra enek kok iso makso ae. Nek saya mamah tok. Kilo anake. Kilo anake. Mbak. Oh, oke. Muni anu sing 3000 ndik ngiye. Sore siki anu. Wes pemirsa, timbang belanja. Neng gone Mbak Ja. Mbak Ja semeneng dibelanjani. Yo aku yo bedino belanja Mbak Ja, tapi nek Mbak Ja kesuwen nek kawanan aku nang pasar pemirsa yo lah. Nah makan Pak Solek itu sarapan nih. Berangkat dari Mbak Jah jam 09.00 ya yo. Iki mang belanja nih Mae. Iki tape kok dinggo bubur karonan. Jadi ini senengane anu. Ayah rokan. Ayah rokan Mbak Jah yo rong roti. Iki minyak perapatan. Iki mau moto kalau salsa tempe mentah besok matang dinggo sarapan lo. Iki mang roti kesukaanku roti ini ngene iki pemirsa. Roti sisir iki dek piye? Dek kamu enuk ngene. Dek kae lho. Saiki ya enuk godhong ya manis viral nek. Iya iki roti sisir zaman dek kan nek buah ngene iki 5 siji 1000 5000 pemirsa dek piye? Saiki 2500. Iki mang aku blonjone dicampur mek mak engko karek ngetek 5e. Ta senengane. Dak mbak anu. Eh kok enggak. Iki soalnya tak kasih no anakku merga ya. Masih sing diparingi iki kue kok. Ya senti barengnya aku mbok sak idek mbok 20.000 mbok pira tak kasih tuku pindang ki mang pemirsa yo. Eh wong jenenge anake mosok mboke mangan anake gak mangan yo. Yo mangan tapi nek terima kasih ya Mbak Allah rezekinya hari ini. Tinggu blonjo mangan ngene Mas. Karo garam beli garam ya. Garam memang anu, garam memang iki 4-5.000. Tuh ngono. Ki mang bawang. Terus tempe, Mbak Lipa anu pindang, lawange kok mak nyayur asem, mak nyayur menir. Iki mau apa dibotoke takin? Engko nek tak kendur magic kom dhewe sarapan. Iki kacange 1000. 1000 guys, tak papat kan nang dong telane njaluk dela. Jeneng mek. Kacange boleh separuh, boleh pemirsa. Aku kakean ya separuh. Nek tuku ning kene Mak Jahi tuku separuh oleh, tuku 1000 oleh, 2000 oleh. Wis terima kasih ya hamba Allah. Semoga rezekine lancar, sehat selalu, panjang umur. Ibu SMS almarhum ya muga-muga di tempat dari almarhumah ditempatkan di surganya Gusti Allah dan amin ya robbal alamin. Dan semua pemirsa sedaya mak gak ora lali pokoknya semua pemirsa yang telah mensupport keluarga ni mak muga-muga ya sehat selalu panjang umur keluarga ni sedaya. Muga-muga kerjaane yo lancar terus. Muga-muga yo anakku lancar kabeh.
saudara online lantar kabeh, anak lantar kabeh. Wes semeng sane banjane ngene Mbak Jah, rezeki kita HP ngoseng pindang iki mau. Iki mau pindange tukune 2. Pindange 3.000 pemirsa ya gimeng. Mbak tidurnya. Ya, dana 3.000. 3.000 loro gede-gede kalau pemirsa. Hmm. Tomate mentah bener lit bunga tinggal ngoseng. Ya. Iki iki tuku ndek ini, Mak. Iki 2.000. Yo. Sing iki 2.5 iki mang pemirsa. Iki yo lombok mbek brambang ndek ini tak kek ning kulkas iki mang lagi tak buka. Dan iki mak tuku tape kok ape gawe Jumat berkah bubur tak kasih tape. Wis mateng iki kok nek masak. Ugo, aku masak mau replek jalamone rambekan. Iki pake tak tebas botok kok mak nyambel sithik wis. Ngomong tapi yo jebul tok terus mosok ndine. Wong wis tak ngek ngene Pak, botok blenger apa ora. Wis tak takoki, gak. Mergake anu pemirsa, botoke nek madre yo iya, kok nek tak kek magicom ngene iki telu. Ijek sapu kok sik nggo sarapan sing dua dipangan mingkung ngono. Tak tuku nakakan ke wong yo. Blenger kok ana. Tak takoki tapi jadi gak blenger. Gak blenger tenan, gak tuku oneh, tak tembaso nek iki mang digawe. Ini ngono. Tak tarik kok ibak ngono kok ngono kuwi. Iki tapene siji 500 pemirsa. Imam anu lho. Oleh kok enak ketok ini. Bismillah. Di sini juga banyak lah mahal. Banyak lah rame sekilo 3.000. Heeh. Lah kuwi lek swaji dikongkon nyabuk endi? Rene. Mindoni karo jabut banyak lah. Banyak entar tikus. Ya yo karo kon jabut. Nek ngenane mak yo jabut banyak dol pake lah dhuwit. Sak urunge pae lara ge. Sak durunge lara dik 100 mbek 50 150 pemirsa. Lah pemirsa enak sing ngene. Pak Rokan kok gak ngilangi Pak Rokan kerja. Pak Rokan kerja. Pas ripai ning omah dadi diiwangi ngusuh ngono pemirsa. Nek Pak Rokan dikon ngabuk wonge ora patek iso. Urung iso. Isone ngusung tok. Padha ripai. Nek ngabuk Pak Solikin saiki sing ngabuk sesuk nek iso ipare mangatemi. Bojone lek Sri Adik Pak Solikin. Wae. Emang piro lombok kuwi kok? Nek kakek. Karep ditok barang makan yo wis kok ngene pedes ora apa-apa sing penting ngetinget. Ya ora kok gede-gede tuwek ya, Mbok. Heeh. Aku ndek iki tuku sakon 5.000 pemirsa lombok nang Mbak Sedami tapi Mbak Jah urung teko kawanen. Mak Jah ndek iki bijo awan ndek iki. Ini nek mentah ngene iki tempe gue sok mbakani budal tak goreng tempe tok gue sarapan ora mung sambel. Ora apa nek ki mau. Jane sambel lo eca. Jane tuku kuwi lho. Jane nyelepo, Mak. Nyelepo apa? Kacang kuwi srepno, engko dadi sambel yang duwe lek garing kok kayak kulkas. Dan iki kadang momoh ngono kuwi bocahe jenenge. Apa aja kok iki ngono ae kok nek wetengku murus nek kono ora iso ngiling ngono. Jane dhek wedi apa? Wedi mencet wis nyang ngising. Kok gak entuk tipet nang kono soalnya iki dhek niki jam 6:30 nangke mulih. Saiki mengejar target neh. Dhek nane kae yo jam 4 mulih yo, Mak. Toko wak brok. Awakku remuk ngono. Kae entuk aja remuk ohan, kesel. Terus aku godhok banyu, kalau banyu nang atus dikek uyah. Esuk kemen tak godhok neh pemirsa ngedhok wong loro make, pake ambek anake, ambek make barang wonten. Iki tak nggo nang sing pindangku. Iki kok laos, ndelos. Kok kelan asem. Ana kek sambel laos. Yo ora enak jangan nang tak ulah. Lah kae nang kono ana kek bumbu lembaran. Ya wis. Iki lengane perapatan. Lengane kontek. Ijek saiki. Ben yo engko Pak Mdik bengi gak ndek jaminan ta ngene. Goreng krecek mak ya Allah astag. Yo ora apa-apa duwe krecek kok tuku ngene. Lah iya ya. Dadi goreng krecek lengane ora ndek agung. Yo gak apa-apa aku nek pake keling aku lengko yo ngesakno nek gak ndek panganan. Kuwi seneng mak Jah mendek ning kene apa kisten ruame. Ruame arep omah. Tapi gini dhewe kono yo mendek yo nang iku Mbah Rum sing blonjo yo guys Mbah Rum pasiem. Kok mandek neh nang gone Mbak Segedut kono. Wakil ka. Iya. Terusan yo wis pongkon. Iki mau 17 dadi 8.5 ya iki. Mbah. Iya. Iya. Aku lihat sing rada gede nol batin gue ben gak jelut, tapi gak saya gak diri. Kau tak ketek deh. Tak ketek. Bo, taruh dulu, bo. Ono ono. Masuk apa? Aku bisa tiru. Bo kelak nol satu deh. Taruhkan. Apa bo gue pas? Rak apa enak lah yang butuh butuh. Ya Allah, kita nol bo. Kita nol nih. Ungkapan langsung melatih tangan bo. Aku pengen opor. Di ini enak, iba murah. Kau jajal enak murah. Kita MJW akan double dah nak ubah saya kesuwen. Mak mak apa?
aku kan boleh titik bangkok mau ini ingin masak di pangan diwi aku kan makan mau ada pangan diwi yang kena apa lah kalau aku? Atas ini masak ini kan dari kena caranya masak berbuk kira mak ayo tuku presto mak kak bolak balik ya digodok 10 menit atau kalau dipaten isik sampai setengah jam ayo tuku presto pi ayo tuku presto mak goblah aku kamu ini titik bangkok kan diwi presto gua ngono kuwi lho. Kira tak kandhari lho, nek atos kuwi dipateni koyo gawe bubur kacang ijo ngono kuwi jadi pemirsa. Foto dikak none. Telu apa loro? Kok sak mono ra kabeh nyong opo? Mbak Ripah melat ora kok melat ngono kuwi iki biasane kok. Mangan kok iman. Sore gak wis gaan. Ya wis ta. Wis ta ne mecel aku. Dak kabeh no kok kepala bongo. Masak aku merayang iki, guys. Pemirsa masak ini nek mak gerek semangan yo. Kamare hari-hari gak tau syuting masak. Dasen nak masakno sapa, Pak? Sore iki nak tepekno. Botok ya wis mulih mangan wis sawono. Ora ngirit nek masak iki terus sesor nek semangan bani go sore kadang tuku bakso, mbah tuku sego goreng. Rumet tok. Lihat si Bro kalau. Endi? Itu. Sok sore ya, Bos, kok. Ya wes pemirsa iki mang dadi keselane ya rezeki dari Mbak Allah tak belanja nambane Mbak Jan. Kene maja. Aja lagi di subscribe, like, di komen, di share di bawah iklane Hani Mas Rezeki ben terus bayaran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangan warung yang nang utah kemari pas jinan dadah.